Hari ini enggak ada kata-kata. Enggak ada kata-kata hari ini. Drop. Kata-kata hari ini listriknya mendadak redup. Gumukan maksudnya? Mekan tapi redup. Nunut ngecas ning lames. Padha yang kuwi ngecas tekan ning kene. Jatuh golek strom ngene. Oh, paham di. Ya, cetok kok ngecas kok ning. Belajar sehari to ki? Belajar masin. Belajar sehari apa bugangin? Bugang dusune bugangin ya. Iya. Dusune bugangin. Kok kayak iki kok enak janur to. Lebih apa to? Sopo sing nggowo? Jianto to. Nek dingi tuturi ase dhewe to. Jianto enggak nguwi mong Jianto nguwi. Bukan dingi tuturi ase dhewe to. Dingi tuturi ase cewek sih. Lah kok ya roroe roh iki sopere barokah. Oh iya ngene Mas Ali. Mas Ali. Mas Ali barokah kan boke Mas Ali to. Anu lho. Kali pasar. Yo bugar habis apa? Ya ya wis nah. Terus tok aku kok. Zamanku blonjo-blonjo nang ngaju. Barokah barokah. Barokah pojokan. Toko buah lho, Mbah. Tani ping minimarket. Oh, sopere kuwi. Tapi sing khusus sing ditu. Yo roh aku. Barokah duwe kan wong ban manding. Kidul dalan andi stempel. Dewi masjid ya. Maidul dok Aris. Aris. Ada opo? Nek apa nih, Dik? Nerima tamu. Monggo, monggo. Aku monggo. Monggo, monggo. Monggo, Bang. Padang mulai. Hah? Iki pandu. Baik, baik wis acet. Ora sampe begowo ilang duitmu. Kok tak saya duite ilang? Gak rilo berarti. Wong ora ngomong ae kok mulai kok mulai. Enggak sing kok mulai Basuki yo. Jadi gak Basuki. Basuki to. Gulone aku tak. Lah santai ngene. Tak presi nang kowe. Kan sing dipurih gulone lha nek antenge gak digowo. Lah presi? Hah? Yo yo no. Lah. Kabele wong susah tak corong. Pandi ke cukup duit air gedang lho. Iya jadi hilang, tak saya ini gak enak. Oh. Jalung baik berarti Mendy. Bu, nanti barang ini. Kok solnin? Lampu taman kamu ini sebok kak nih apa? Gue. Iya, sekarang apa? Cek pesan. Oke. Apa oke? Mbak, gak ngerti kali. Iya. Apa? Ini dalam gadi. Oh, gudungnya didih. Lah, gampang ini. Nanti mau ar. Upung awan, bengi. Ini bangun lagi. Apa ya? Bener aja, Lek. Ya. Umoh, parai. Bobot ini. Ini lagi. Ya, ini pulang. Pulang, Pak. Iya. Hah? Darah. Plus. Aku tak golek akal, Dit. Aku tak golek akal sih ya. Iya apa? Ngakali bolone. Iya, apa? Bolone diakali kabeh rek. Golek tiduran ngono. Oh, kene. Omong ini rek. Pale. Pencuri, Bang. Gua gambar panjang. Eh. Ya ini harus gelar wayang ya? Ya harus rusuh. Urung awet gelar wayangnya. Apa ya?
ini teman-teman. Kamu gini, kak Semaran. Kamu gini, bu. Iya, saya gini dewe nih, tadi. Iya, siapa? Gure dewe. Iya, iya. Monggo. Ini kita. Mas aku harap rusuk-rusuk. Monggo, monggo. Dijediat ya lo? Monggo. Iki lo. Kembar mayang. Monggo, monggo. Gure dewe nanti ya? Monggo, monggo. Nah, silen, silen bateriku. Monggo, monggo. Tren bateriku toh. Lah bore ning ndi? Iku bro. Dadi apa iki digowo bare dhewe. Kan tak kek trekmu terus bodone ndi iki. Kang kecuna iki. Ning ngarep ngarep gas. Nek apa sih cepet. Nek cetak kek trek. Malam pun siap dilayani iki. Di esok ngene iki sesuk kerja berarti ya. Iki kak ngesane lek bas iku. Iso tak tolong bas ya. Eh, Bas. Bas, iso tak tolong iso. Apa? Tajak kerja iso. Ya pandi ditakoki sesuk kerja mbos ya terus sik no. Wi jane ngomongnya apa rusuh-rusuh le. Tengah-tengah ora le, Dok. Gak. Kurang ngetan. Hah? Kurang. Aduh. Oh, ese. Berapa ta, Bu? Delok. Gak kurang toh. Kurang sithik wi bosku delok ana wayangi geretan munggah. Yo kurang etan. Woe. Aja ngengek, woe. Yo tadi sakit dur. Terus. Wes. Wes. Neh neh gak tinggal. Wes. Wes ndang ngono wes. Anggap ae wes. Wesen lho. Dur. Dur. Coba kuwi wes tak ganti. Katranmu. Sak kopi lho, menam sak kopi. Aku gak sedo ngene pandi ya kere. Pandi bae telinga kursine. Ya sepi kok. Eh. Bae pandi. Wes luwet tak ning kursi ngono. Aku ora papane guys. Makar njeluk lele yo iya. Seni ada relatif loh dari Pakde. Eh aku ngebul. Eh Bas. Salat Dedra. Sangkas lu. Kawatin bolo. Sik tak kawatin ndi. Pak ora munggah, Pak. Ale. Bacet lek. Medune lek. Katote yo ora. Gang kurang anu. Glek. Wes ndale yo. Wes. Wes. Ramdun. Eh. Oh, enak emak iki. Isih. Wes. Wes. Anggap kurang munggah. Ndek glek. Dhuwur kok. Kan dhuwur kok. Kok ora mudun iki sawang kok iki. Terus roto. Ya, wis pas lho. Tinggungi raudan. Jadi. Lihat pohon pisang.
Tunggu dulu ya, Dek ya. Tunggu ya, Bos. Kok lihat pohon pisang. Berbuahnya sekali. Asik. Ada. Apa ketok di sebuah pisang itu? Ketok toh. Padang iki. Ya, Pak Dit. Sing dhuwur mana piye nanti? Sing dhuwur sekrup mung gawe agak masuk sekrup ga? Sekrup ya. Wes dah. Manut to di manut to. Yo yo kudu variasi ngono lho. Berubah. Pak nyawa kok ini aku. Iya, Pak Ketua nyawa ngono. Iya iya iya. Tidak apa-apa. Paling biar untuk ditonang ini. Ini gajelnya Mbah Min. Ya. Mekanik, eh, mekanik ini gue gerido apa? Gue gerido apa, Mandi? Rai iki mang. Dengi di survei aman. Lewat di survei aman. Dekor abdu dicur. Pasangan kira dicur. Sak sangu grindo. Aku anu lho, grindo graji barang gowo lho ndek iki. Anu, jikso. Iya. Ya maksudnya engko nek darurat kan yo kabeh iki mekanik tetap ada solusi toh. Itu gaji piro? Itu ngene iki lho. Moto gaji? Ya kok sopo wae di. Tak gowo nek ngene nanu. Nek alate nanu. Ringi-ringi to? Yo. Tak gumleke 3 pecok kan. Ya apa? Ya ngene. Nek ada kuning lho blekno. Sae. Yo. Kok wae iki. Arep dite karo bumi bener. Gung ngetok ayu wae. Iki lho sak gorone iki apa to? Sak kolongnya neng kono lek. Iki Sos. Yo. Keramik, Sos. Keramik. Tapi nggo kayu kena kuwi. Ngapur cacing gede. Dapo ngapur. Lah enak-enak kuwi. Dicawi modele ngapur. Bahaya iki, Mati. Jual alate bareng gondol. Bahaya, Mati. Gede-gede nang gunung sing tak arep jebrok dulu. Kuwi jebrok iki. Kuwi. Sabar, Mas. Tangane keloro ya sih. Sok meneng aku madhe jeleng kopi. Gua rasane. Eh, mangan yo ngono. Ki kurang kalih berarti pandiwi. Ya krik to. Sawah carane. Eh, sing ngelemu go sasaran tok iki. Tingkat loro lho iki padet. Temen diskas. Diskas gak telu. Iya, Pak. Bahaya iki. Situasi dan kondisi aku ki yo. Oh, coba kan ngguri lampu lho, Sir. Ning ngarepe lampu. Dadi wani anu ki cara enek pertanyaan ini iso jawab lho, Pak Dit. Guru ana lho, Di. Aduh, barane. Kan kok ini. Ning ngono. Yo. Oke, enggak usah telat ngarep kene lho, Pak. Rasa ngguri. Sambungan-sambungan aman kok. Itu anu, Di. Lewat esok. Ketok. Ketok. Anu, kayak no gobal. Mbah. Tinggi dhewe kurang dek ora? Sawangan. Yo. Kurang dek mlowong kuwi. Yo. Sing kulon kita nasi sing tanpa. Gak, yo ora, ben jenenge. Ya, sak tetak tangane pandi. Oke. Dia diku. Kon drosone lho. Arepe bajuke ben ngene lho. Ben lengkung. Iya, ya dadine. Seni adalah tedakan. Lidas. Hah? Kembang gak nyambung gak pokok ora kok. Berkreasi lek.
Cireng. Halo lah. Lah mati wis masa gak ketok. Iya. Kasih iki kene maleh kok. Iya. Iya. Dadi ya awas bes ya. Iya. Wis. Mati anjay. Kita makan bareng ya. Enggak. Dilih lu mampu nih pemirsa. Kemana kok entek nek tekan, Mbak? Loh, motornya malah sopot. Jangan ngopi di. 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 Mekanik iki lho ati kecile Basuki menak lampu kuning ati kecil iya Bas ya pandangan ati kecil lan pinter ati kecil selalu berkata oke oke nelek oke wes tak iki lho Bas apa datang ya. Gagan penuh hasrat. Yo, yo ini nih. Sekarang kita ni jam. Iya, yo ini nih. Kopi kue entah le. Copet apa serat he? Oh, copet. Biasanya cah sing turut pasar-pasar kok. Bahaya, bahaya ya. Ilang. Surata ilangin. Surata ngilangin. Kok tinggal bongkar sih, aku kok tak jalur gua tadi. Alam monitor. Cak gitu wis wayahe lho. Mau tak tengah sawono kok gendep wayahe murung jadi. Ketoke wis bunyi rek. Jebrok tengah sawono ana lho. Sok karek setengah jam lho, Bas. Yo pas. Perang lagu ngene lho ya. Iya. Moga beken sak lagu rong lagu ngene. Aku ki TV ya, Mas. Iya, ya njaluk bae ya. Ambon Pak. Pak ya Ambon ge. Kon sing Ambon jare. Sing Ambon. Jaluk ge Ambone ami. Tapi nek Pak iki salah sangkok jaluk. Mlipir. Ditel lah roplan. Mbak kayak nubek cucu kan ini agak-agak nih pengen tukang rese tukang rumet tak pernah mandi. Cangkrek. Kita pernah mandi. Wis. Wisen. Wis nang di rumah. Enak yo ngene iki, Mak De. Seni adalah relatif. Oke, siap, Mak De.
Wae ganti ga? Kok iso ganti gatel gabus mati. Lah nak mulu Mak Di ya. Bebas. Gak ngerogong nemen. Ngerogong pun. Heeh. Tah yo. Bus. Bayar Mak Di. Agar lu gue nih. Agar lu gue mergair. Pak temannya mah. Lah kok itu. Sekarang nyicil. Piye? Banyak lo sesuk ngajak kerja di tadi. Kono mapan se lo di. Sesuk kerja ora di wae. Jenenge apa iki? Ngakali. Ngakali batur. Minteri. Minteri. Empat ini kita kata nyamuk ya. Tak terus ya aku. Iya. Besok kerja apa nanti? Pikir besok. Terus ya nanti. Terus ya. Oke. Mening. Mestak nabu, cecet nanti, nanti buka. Ini. Kata. Serimpet, kita punya. Wah, jangan menyala tenang. Iya. Kita harmonis loh. Kita harmonis nanti. Oke. Gue sangre. Ya, kita ya. Wah, apa ya sing slawir rupane. Tipis-tipisan nanti. Khusus putihan nih. Kan dihujat tak sepil. Diecer mak le bas. Kan tengah ya kebang tak. Heeh. Diecer piye? Kan tengah kebang, kan tengah kita sebruwa kuwi panik iki nanti ngene. Kayak sekempal ngene iki. Telutok wes. Kak rasa munggah lek. Tengah. Lah pas gronggong lho. Lah. Kene mesti enak, kene jek enak tonggo. Mesti enak apa bokek apa? Iki ngene iki. Lebih rong gendek lho. Kasar. Oh, ben ben ben. Kok kan ngene. Kok kan ngene. Pelan pororo. Sing jalan lho. Jalan kok pas. Cak mun iki kesedeken nek kanggo. Pas meremo sing pulang matamu.
Oh, ini jopo angin lho malah. Wis, mending we. Jar mending we. Gak semrawut nih, wis. Lah sing mantep nang kono apa? Lah kok ngajarin nang gune artis kembangi malah gitu. Dah, sok happy lu putih. Yo tuwek terus jopo sak itik. Sidik, warna ae. Yo rong warna banyak kan. Hmm? Rela nanti sing nyawang iki lho, mau kekeh pasti lho. Dari pinggire Pak Nogom ya? Cek, pang bisa lah. Sekone di mana, Nek? Banyu. Kian iki kian. Iki penggane bocah. Surute bocah piye maksudnya? Cara bocah dulan terus kaya kaya mulai. Enggak, ya iki cek jam 09.00, jam 09.00 anggap jam 09.10. 11 lho. Paralan meteng biar jam 11. Jam 11. Hmm. Biar oke. Jaga kurungan ya bengi, enak bisa perawan meteng mesti wih. Kok aneh tak perawan meteng? Gak ada, gak kalau perawan meteng gak ada. Udah piye? Jadi ini serap perawan dan meteng. Iya, terlalu kan bocah cek statusnya perawan lo. Madi, biasanya unen-unen ini ngono. Enak wes kejadian wakeh darah aku. Baik terus tadi pelan jidat baik yo tenan. Kita SMA lo SMA siji taruh karatan ya. Enak nasi peteng nih. Yo. Dulu. Cah mangir. Cah numpak yontong. Cah mangir. Cah mangir. Musuh cah SMK Gemarang lagi kasus ini gigit. Makane aja numpak yontong. Numpak yontong ya, poh kan gak popo. Numpak yontong nih Pak Po. Mantongnya Om. Pak Mantongnya Om mau cakre. Lebar kerungu juga dah. Mantan. Oke, terima jasa ngepel juga ya ini. Terima jasa ngepel. Oke. Pangpel ya. Kangpel. Kangpel pangpel. Pangpel. Oke, ini baru 80% ya, pemirsa. 80% guys. Ini si apa iki? Cek peralatan sing kuning ini dekor sing ning kono. Cek setting sampai lebas iki. Wes. Enteni bongkaran kok sing stoke. Wes enteni bongkaran aku kok piye, Kak? Tak mulai sel. Hampir 80% lah. Nanti tak sepil pas temu manten. Oke. Okay. Ini bentikannya hati sih ben. Kursi ini ben munggah sih ya. Wakil aneh. Oke guys. Masih 80% ini nanti masih dikasih lampu. Lampu ini masih di lokasi satunya ya. Ini jadi belum sepertinya selesai, tapi ini mau pindah bongkar dulu anak-anak. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.